anak putu Pak Bisular. Semoga jaya sepanjang masa, sukti sepanjang hari, akhir rezeki ini selamat, uluya jati temune waluya. Kanggo mamai wiwin sesepuh boyot sulur sing duwe multimedia syuting sapa sih Jang Erna papae Denu sing duwe wilayah sing duwe wilayah ayai Tiara sing duwe rambut tabah sapa sih mas iku nyanding ning iringan sing duwe wilayah pula tawah. Bang Mampang Mimie Tiara yang kasih cinta sejati jare ora bakal lali demenan sing bengi sampe dikawin wong kanggo bos tekawe Mimie Faisal Mimie Nurul sing paling eman Mimie Faisal cinta pertama jare ora bakal sirna awit SMP cuma demenan bae sampe nurut ning wong tua kula dikawin tentang Anung Wawak Wahyudi sing duwe wilayah Junti sapa mi papa Denu Mimi Titi sing paling ayai Faisal sing duwe TKW Mimi Titi ayai Faisal Mimi Titi sing duwe TKW Mimi Titi sing paling eman ayai Faisal Faisal sing duwe TKW Mimi Nur matur kesuwun sing paling eman bakar menyang wadai basko duwe demenan turun kelakon ayah desa waru sebrang kasmaran apa sih ning wong ayu kekedekne Mimi Faisal sing paling eman Jang Erna Papa Edenu wong sing paling sayang Mimi Faisal sing duwe TKW bakar menyan wadai baskom duwe demenan turung kelakon desa legok seberang lui gede cinta kagum ana sing duwe Mimi Faisal sing paling eman cinta pertama jare ora bakal sirna awit SMP cuma demenan bae sampe nurut ning wong tua kula dikawin tentara anak putune Babuyut Sular semoga jaya sepanjang masa sakti sepanjang hari Mamae Ratna waduh matur kesuwun Mamae Ratna ayai Ratna matur kesuwun masuk kanggo Mimie Faisal sing duwe TKW Mimie Faisal Mimi Faisal matur kesun bakar menyat wadai pasuko duwe demenan turu kelakut desa waru sebrang kasmaran ning wong ayu kekedekne Mimi Faisal aduh maiti matur kesun maiti Maiti ora kalah saingan Mimi Delia Papa Delia Pak.
karmenyan wadai bangas kok duit temenan durung kelangkung desa legok seprang ligangan di cinta kagum anang sing duwe kelingan waktu semana ayah nonton bareng sandiwara balik nonton wong loron isak seni sinare gula jam ratna ayah ratna mama ratna mama ratna gula duwe laki sampiane duwe rapi menyera cinta sejati ning tengah taman ora luntur akhire jagoan matur kesuwun dewe panitia sing kompak-kompak.